kecing miring kok warung doyok tuh mas? Mas, kecing miring ngatang-ngatang sewangi pengapat ayo sembahyang tak turunnya kiamat. Golek bojo milio MC bucai bagus tor serengan merana mrene gandeng penyanyi gajine gede kaya bupati. Mas ayo mas, ayo mas kecil tergandeng komot mabu yen ra dijebeng ra iso mlebu. Mas kecil miring kok kecil miring etan ngomah nang ngejeru penyanyi lumah tetok. Aku gak mangan gedang mas mergo gedang sisane wedhus. Aku emah karo sing ngendang mergo sing ngendang ra tau atus. Ayo miring ayo. Ayo miring tuku perlasa babu teh batimu kang etok. Kowe mau biliat mas. Oh, nah, kan setane pas, setane kan ngene. Mak terus. Tuing. Biliat. Heeh. Berarti nek bengi bojoku bar tak biliat. Eh, masa ta mas? Aku biliat karo bojoku ngono lho. Oh, biliat karo bojomu. Nek aku setike beda. Nek biliat karo bojomu ki setike beda. Lah kok beda? Ya beda nek biliat kan setike kan dawa. Nek setikmu mesti cendhek. Lah jarak bola satu ke bola yang lain yuk cendak kok bu gilani ki gilani apa ya kok gilani ki gilani ayo oh lah kok ya dibelian ya beli terus rokok sasi ya yuk doi ayo saya ini yang selendro mas anu mas kayak lo mas lagu Banyuwangen kayak lo mas sambel kemangi ya garap burung mas ah garap burung yo iki kelingan regan lombok sing tekan 150 kilo. Ayo toh. Mula iki mau lak susi sira metu lombok iki mau. Eh, ora merga lombok. Lenga bareng ya larang lho, Mas. Aku kira petuk lombok sedina iki, wah, lek ora petuk bojo. Lah, ndane aku ya golek lombok mau lomboke ora enak. Sambel kemangi. Ayo, iki metu sambel ora iki, mbok enak sambel ya, Mas. Oi.
panjenipun para tamu kagem sumawon putri ingkang kedah. Wekane mengkat panus paripurna.